Loh, bos? Loh kok balik nih? Apa anak sih gak bener apa ya? Ora, Mas. Pipiku ki arep tak dol. Kira-kira sampean benuku ora? Ya gelem-gelem ae pokok cocok regane. Lihat terus tipine sampean jeluk piro? Alah gak usah larang-larang, Mas. Sampean tuku 300.000. Wah, iya piye ku. Tipi kawak 400.000. Iki pasarane 20.000, bos, tipine sampean ki. 20.000. Lah ragate 200.000. Lah nek masalah ragat kuwi sampe 1 juta, tapi pasarane tipine sampean 20.000 iki bos. Ya aja sakmono tambane 100-100 ngono, Mas. Ora wani, bos. Nek ra percaya tawakno wong jaba. Tipimu iki lho paling nyanyangane 15 nang 20.000. Iki tipi mbok padhane gedang goreng ae. Lah entuk ora. Enak, bos. Ya enak toh. Seger. Seger. Aku njaluk ya. Es diingi. Adem. Tapi aku njaluk gak apa-apa. Gak apa-apa, arep mok ge adus ora apa-apa. Lah terus iki lho piye kelanjutane? 20.000. Ya tambahno piro kok ngono lho, bos. Ora wani. Wis toh. Gawanan balik nek ga entuk 20.000 entuk ora wis ora apa-apa. Ah ngono lho wong tipe kawak koyo ndeplok. Kabul toh? Oh iya tak parah nani, tak jalurane tambah. Oke. Bener untuk kerosong. Si, gimana wonge? Iya. Adi, kila. Apa toh kila? Alah saiting ya ngetan-ngetan Adi. Wah, aku supir atau mendemel. Iya toh ki. Alah kono adek, sewen, rasakan kebangan. Alah tiba kita mengacara toh le? Lah mbene apa iki? Alah biasa, Mas Dik. AM. Tapi pisan iki ya, Le ya. Heeh. Le, sik ya. Oke, Mas Dik. Yo jarene pisan lho, Ri. Ayo, Mas Dik, derono. Heh. Wis ayo, enteni opo? Lah mung kok ndi to, Mas Dik? Golek anakku, Le, sewengi ra mule. Sing ndi? Sing penyok apa sing peni? Yo peni to le, lelek penyok mule ramule ra pati tak pikir. Cek ya. Yo aja ngono to, Mak De. Wong padha-padha anake kok dibedak-bedakne. Lah wong menungso lho penggaweane nggur mbadhok turu karon renek ora apa-apa le. Mak De, tambahno sak-sak telengkas ngono lho, ben ora kroso engko. Masalah tambah ki gampang le. Penting glendang dibung sik. Oke. Oke. Duh, wah aku nato ki. Duh, ini apa kok gerombol-gerombol kaya? Kayak koyok kabel toh. Duh, Mas Dik. Renek sopo kaya? Sopo toh, renek sopo-sopo kok. Tenang ya loh. Kini ki darah kekuasaanku. Kaya, Mas Dik. Duluan kan? Sopo toh jane. Ingun sek kaya loh. Eh, boy! Mati aku. Lah nyapa ndruwo kok rene bareng. Pancah asu kowe, Pul. Bayo, sambat ora arep bongkok lah kok tiba dem-deman kene. Sing nom karo sing tuwek kok padha dene kabeh ra kene panutan. Ngene kok negara kon maju kon ndi?
Mas Kidi, ledekan digulekan dingin ora petok-petok. Dek awakku yo kesel pisan. Apa ngene to, Dik? Sampe nak kesel mulih ae gak popo. Lah gledekane tak gulekane dhewe. Aku mau mantuk Mas Mukidi, lelekku aku mantuk urung oleh duit nak ngembayar tabitur opo. Wis to, Dik, sampean gak usah khawatir. Gledekan tak gulekane dhewe, lah engko nak wis temu, botore wis payu, duit tak teri nang omahmu. Piye? Ngono ya, Mas. Tapi aku gak tega lek sampean dhewe no. Aku kan pernah janji. Susah senang selalu bersamamu. Aduh, dadung aku pengen mewah itu. Yo. Mas, pokok kudu manut lo ya. Iya ya Mas, tapi wetengku luwih kandung kurang maem. Iyo, tangkem po juglangan jane. Wes, entar nang dulu eh. Iya Mas Di. Lah sampean nggo foto Mas. Wow, abang-abang Mas. Senengan kuki rambutan. Pokok Dik, kingko kudu entek. Nek urung entek, sampean aja ngleteko kene, oke? Oke, Mas. Lah iki rambutan kondi Mas. Wes kok sampean gak sadar iki meng rambutan teko nggone mbahku. Tenan? Yo. Padang iki lho Pak dan digawe kopi kono. Nggae dhewe ngono lho Pak. Wiki piye to dikongkono malah genti ngongkoni. Kowe ro dhewe to Pak kat biyen ora tau nggae kopi dhewe. Ndang gawe kopi kono. Lah omah yo omah to Pak. Kowe lho kadhi iki kok ulatmu peteng ijane nyapo. Njaluk dhuwit to? Gak. Apa pengin klambi anyar? Ora. Lah terus apa pengin gelang apa piye? Kabeh kok mau, kok pengen jaluk motor anyar? Oga. Lah terus jaluk apa? Pokoknya dino ki aku mau diganggu bete. Walah sate to. Lah wong sate kok bingung to. Kowe jaluk pirang atus sunduk tak pokoknya saiki nduk. Beh kok sate to, Pak? Bete. Pengen tombok nomor. Aja meneh kok bete to, Nduk. Kowe pengen tombok kok, tombok rating, saiki tak wae dhuwit tombok sak gelemu dhewe. Wah, Pak, bete ki sumpah kok malah togel piye to? Lah sumpah kuwi nyapa? Ketakono mungkin dhewe kono to? Oh, berarti selama iki kowe panggah hubungan karo gelundung pecek kuwi to. Kowe kadian nak wis tak omongi to, Nduk. Dapur ibu cah koyok ngunai mbok rah apa nih, mbok bot nih apa nih. Aku ki gak ngeboti Mukidi Pak. Lah nak mbok bot nih nyapa kok mbok rewang koyok ngono kuwi. Patrah aku ki orang ngerah ganteng nih, petele, pintere. Jomene sugihe ora Pak. Lah terus mbok seneng nih apa nih. Aku seneng cukurane Mukidi wi lho lak, ulane ketok rapi, resik ngono. Lah wong pancen bocah ra gablek rambut kok ora entuk resik piye to iki, Nduk? Sejene ngono iki lek disarang iso gilap ngono lho, Pak. Wong pancen budak kok ora entuk gilap, iki jane nakmu mikir piye?
Tapi botake Mukidi ki nyengel lho, Pak. Wis ngene, Nduk. Wis to, nak pancen seleramu ki ndas buta, aja kuwatir. Sesuk tak tekak nih sak truk khusus ndas buta Pak Iso. Sing penting aja Mukidi. Lah napa to, Pak No? Lek trimo butuh ndas buta kok ado-ado iki. Ndasku ki dicukur dadak kan yo kenek to. Mulai samaan kuatir rambutku tukul nih tak gerujukannya banyu aki lho rapopo. Eh kok pagak buto hijau iki to kan dingi terus dia bilang kenapa ndas lo kentang londo yang mau tawak nih enak ini mau taruh ndas ini kudu itu ya si ada ndasku tuh Pak No. Wes rasa kakak ngomong ndas rene sing mempelnya tak tukil bisa nguling kok saya tau panggil lelek ndasku mau tukil terus lelek raup ini ya rasa raup wong raup raup rupamu bangga ragu tro. Oke. Terus saiki rombongku mbok endi? Rombong wis tak tuku aja mbok mule karepmu piye? Aja kesusu emosi sik. Rombongi sampean lho remuk kabeh. Bani lho kocak arepe cepot, setire sliring. Lah, lawange kuwi lho ebrek-ebrek yo kan. Iki tak dandani, Pak No. Wis, kok nang mbok dandani wis mari langsung teno rene. Iya. Seto Pak No, aku tak takok. Jane enek apa? Isu-isu kok wis gemberah. Saman iki wis gedhe tuwa, dirungokne tangga teparu lho ora pantes. Diampuramu lho dadi apa iki wani mejang wong tuwa iki. Tak depak pisan mencelat kowe engko. Lho, aku sebagai kanca lek enek gak penermu ngelikne kan hukume wajib to Pak No. Ora butuh mbok elikne. Mending dang minggat to kono lho. Nambah-nambah budek tok. Ya wis, sak karepmu. Lek dilikne sing tuwek ra keneh. Asline Tiwok wis tak elikne bolak-balik lho Pak No. Gandengan sak liyane Mukidi kan ya enek to. Maksudmu sak liyane Mukidi terus apa? Aku to, mosok ora masuk. Wah, kalamu ra mempel panggang ngono ae. Oke. Pak No tak omong. Aku ngerti nyapa kok Tiwok gendengi Mukidi. Nyapa lho. Mukidi lho rasa baik. Cawi lo senengane sapa ngene dukun. Jelayak anakku itu sing gendengi kaya ngono. Tapi gumunku sing disenengi kok ndase tok ngono lho, Dut. Kuwi gampang, Pak No. Piye ampre Tiwok pedhot karo Mukidi? Carane lho gosip tok. Terus piye ndek carane? Ya diputul ndase gua nang kali selesai to, Pak No. Ngawur, pekok kuwi jenenge pembunuhan. Lah jarimu sing dadi masalah ndase, mangkane ndase nang diguak beres to Pak No. Kowe omonganmu kok blandang karo wong kabeh. Sing tak pikir kuwi piye ampre Mukidi karo Tiwok iso pedhot ngono lho. Kuwi gampang Pak No, panggahe nek solusine. Lah tujuan kuwi niki mang, asline arepe nawakne boto. Lah jare sampean arepe nukone boto mintul, sida apa ora? Iki po gablek boto, kok tawa boto rene. Piye to? Saman butuh boto piro lah aku iso nekakne. Ya wis, aku butuh 2000, saiki uga kirimen nang lokasi sing apa nggih warung Mintul ya. Siap, Pak No. Yo wis ndang budal nyapa kok panggang begegek nang kene ae. Lah ndi? Apa neh? DP Pak No, tali petung. Petung lek ora ditaleni yo iso ucul. Raimu panggang gitu. Terus ini jauh DP piro? Alah rasa kakek Pak No 3 juta tapi ya cok jahmu udah digai wengko boto nak rong ewu duwe 2 juta rasa 3 juta apa bukan tambel 1 juta weh iya lali aku Pak No 1 juta ae Pak No nyo wes saking ndang kirimen aku tak rono nyepak ning nggon sing ginoto boto kuwi. Oke. Tapi kok gak ada kopi ya Pak No di kono? Belum banget dari kok kopi kono yang kebunan no tak kok kopi. Ya wis lah ngono aku tak sanggup kopi dhewe. Lah ngono lho, aku cari nang buntel ae. Kere kere. Lumayan. Gagal ngene Pak No tak apa-apa. Sing penting ngene Pak No kan cair.